Oh, ini suruh ngurinat. Kak, untuk ini aku dikirim tol. Apa yang itu? Balan. Ini balan. Padang. Dukur kene iki ya temu dukur kono kae. Heeh. Ngatur ngono aku barang di sini. Ibu pola liwat. Nah, saya terindu juga. Ini kita kan abu-abu. Iya, jangan abu. Tak kayaknya. Iya, saya tak. Yang sok jadi-jadi malam. Itu kan? Kau usah menjalun dik kene apa sih? Angur dikai sih kaca jadi. Dikosoki ka? Heeh, dikosoki. Lah, wis ono. Wis kan. Wis tok. Lu bak aku lu lho. Lu kliru lu paham enggak? Eh, iki tone kok gak tenan tone. Zero. Apa? Ini pantas kok mboten, Mbak?
Nanti kok ngarep nang mboten? Nggih, kok padha saken sing saya malih nggih. Nggih. Lah niki niki. Mboten. Kok padha saken sing saya. Niki niki. Mboten. Niko. Mboten. Niki. Mboten. Menawi niki lho nggih. Nggih. Niki wonten ngoten. Nggih. Nggih. Cocok. Iyo cocok. Ayo datang astri. Nek njero di anu njero to ngono iki saya ora tau ngono. Ayo, saya ngerti nanggah ibu itu kok siap dikali ya? Iya saya nanggah ibu nanggah ibu nanggah ibu nanggah ibu sekarang nanggah ibu oke sih. Oh, tangan tu tangan memang ya, wes. Engkau cakap dah ibu tu, anu, siapa Kak bawa ni? Ini kurang ini. Kelambi, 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 kelambi. Bawa ni so, jangan bah, nak beri ki. Ada cepat lu yang mana? Angin, angin. Lu lah iya tu. Saya anu, saya anu, saya anu ya. Saya anu boh. Mana? Ibu, ibu. Jadi nggak punya. Kalau bukan itu aja, itu ilang mungkin. Nangge. Ini hari mai ben ketok. Ini kok disemek. Lho ya, ini hari mai ben ketok. Ketok no belan suka ora mbek ora. Ah. Wis ora iki, ora wingi ketok suka sing apik.
hati. Yo sembuh pokoknya tak tore-tore. Rumami erek puyute. Pokoknya tak tore-tore. Untuk lek lanang yo jane ganteng, lek wedok cek cantik. Koyo
Sana mbak. Oh, hari ini rapinya lagi. Non, sini. Gue ada gue. Mbak. Ini bakal lepas apa kan dewe? Lepas. Ada jeli gua jatuh, lunyu loh. Nanti ibu yang raya nanti. Ya, lunyu ya bang ini. Oke deh, teman-teman HP-nya aku pasang. Nah, lunyu kok. Oke. Wes ah. Iki kang lari. Oh, ya. Iki bae nek gak ada tebas. Oh, ya wes. Tebas nang kowe. Heeh, lu tebas sih. Wes bae tebas. Borong sak adae. Iya, borong sak bae kowe aja aja dicintani kok balik rono. Heeh, kok dicintani rono. Iki dibawa iki lho. Iya. Oh, ditebas mbak basalan lho, mlebu rono. Kono pawon kok. Eh, aku kok lah wis iki ditebas. Saiki nek kan ganti sampean. Pecah. Iya to ya. Iki pokoke pecah pokoke. Iya. Pisang. Pisang. Pisang kok. Iya pokoke sih kan biak to. Wes. Wes. Lembir. Lanang. Lanang ya, Bu. Wes kukutun ra ita kamu ra. Ra cek gawara. Ben ae. Yo. Dale pisan jare. Yo ora ngene. Cocok paleni enggak ora. Pisan cep yang cep yo wes. Jelek yo sepisan to. Mariani. Yo. Dibatlan. Gak bisa,